Muhafadzah selajengipun nunggih saking halaqah Safinatun Najah. Dumateng sedaya peserta halaqah Muhafadzah Safinatun Najah wekdal panggenan kita haturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun nawakidul wudu'i arba'atu asya'a. Al-awwalu al-kharijju min ahadis sabilaini min kubulin aw duburin rihun au gairuhu illal maniyah. As-sani zawalul akli binaumin au gairihi illa nauma qaidin umakinin mak'adatahu minal ardi. As-salisu iltika'u basyartai rajulin wamra'atin kabiraini ajnabiyaini min gairi ha'ilin. Ar-rabi'u masu kubulil adamiyi aw halqati duburihi ibadir rahati aw butunil asabi'i. Faslun utawi iki iku fasal nawakidul wudu'i utawi pira-pira perkara kang batalake wudu. Arba'atu asya'a iku papat pira-pira swiji. Al awalu utawi kang kawitan. Al khariju iku perkara kang metu min ahadis sabilaini saking salah sijine dalan loro. Min kubulin saking kubul au duburin utawa dubur rihun rupane angin au gairuhu utawa sakliane angin ilal mania kecoba mani. Asani utawi kang nomor loro zawalul akli iku ilangi akal binaumin kelawan turu au gairihi utawa sakliane turu illa nauma qaidin kecoba turune wong kang lungguh umakinin kang netep maka datahu ing panggonan nunggoe kaid minal ardi saking bumi. Asalisu utawi kang nomor telu iltika'u basyartai rajulin iku ketamune kulit lorone wong lanang wamro'atin lan wong wadon kabira ini kang gede karone ajnabiye ini kang ora mahram karone min gairi ha'ilin saking tanpa aling-aling. Arrabi'u utawi kang nomor papat masuk kubulil adami iku demek kubule anak Adam aw halqati duburihi utawa bundarane dubure anak Adam ibatnir rahati kelawan batine epe-epe aw butunil asobi utawa piora-piora batine triji. Pasal perkara yang membatalkan wudu ada empat macam. Satu, sesuatu yang keluar dari salah satu dua jalan dari kubul atau dubur berupa angin ataupun yang lain kecuali mani. Dua, hilangnya akal sebab tidur atau yang lain kecuali tidurnya orang yang duduk yang menetapkan tempat duduknya dari bumi. Tiga, bertemunya dua kulit laki-laki dan perempuan yang sama-sama besar bukan mahram dengan tanpa penghalang. Empat, menyentuh kubulnya manusia atau bagian bulatnya dubur manusia dengan batinnya telapak tangan atau batinnya jari-jari tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekatenlah mengga muhafadzah saking halaqah Safinatun Najah. Kalau jengakan